Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwe nyawang bojone tangga. Betul? Ngopo kok bojomu ketok elek kesuwen kowe nyawang bojone tangga? Ini bukti nyata niki. Betul? Banyaknya perseling. Heeh. Wong nyatane kene iki ya ono. Datane wong 16. Nggih, kula ngerti wonge. Wonge ya teko iki. Wonge kupluke ireng pokoke. Untung kupluk kula putih niki. Berarti kula aman nggih. Ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusuhi wong sing legane pirang. Rungokno wong lanang rungokno. Dong ora. Ngapunten, urusan wajah kena beda, rupa kena beda. Penampilan kena beda. Betul? Rapopo ambune beda, tapi masalah rasa tetep. Oh, kulino we berarti. Lah ngerti nek padha no.